Oh, yeah.
Sora niku muruh, sora apa toro.
Yeah.
Nusul mbok nih. Oh nusul mbok nih. Iya. Terus melu jadi lho. Nah kayak mau mbok nih melu jingkrak-jingkrak nih kono mau kayak terus nusul. Ngorak ngono. Mbok nih sing di toh. Lah nah, sik dijak joget mau rak mbok nih. Ngorak ngono. Kita tuwa tenan dik bulan. Jadi parangin apa mas? Adik ingkang kagungan kersa ngersake apa Mas? Lintang Asmoro. Adik apa bapak nih? Mbok nih. Oh mbok nih malah. Eh lah dia isih nganu kok isih cilik kok. Oh alah Ze. Ngersake Lintang Asmoro. Bapak pilih sama ke untuk memundutan lagu Mas Febri sakit nyawiji sarangan kalian Putra Barong Budoyo. Gini tangan semua durung ya. Ayo
Bandung Selatan, dia sama ke Pempinang kami. Iya, siap. Tunggal pokok tunggal ya Mas ya, manut antriane. Siap bele. Monggo Mas. Thank you.
ditarik napa dilongi mas? Ditarik apa dilongi? Ayo neng kerja neng. Ayo mas, monggo.
Thank you.
kurang apa ya utangnya dewi gitu. Kurangnya oke. Iya, ada kasmaran permintaan mas. Kasmarannya siapa mak? Didi Kempot. Oh iya. Yeah. Si langsung dipinangkani. Yes, bareng konco-konco putra bareng budaya. Dan aku audio sound system. Thank you.
dilangi malih 3, 2, 1 Putra Barong Budoyo. Yo. Yeah.
tenan. Thank you.
Iki. Ora ya mlebu ya. Iki mlebu iki. Ah tetep ya monggo ae. Nah, maju terus. Yo, nesu isan, nesu lho. Nesu wae isan. Golek bojone, golek bojone. Oke bos, sik tak dapet sponsor. Siap bos. Nyambung nang kowe. Bapak perlu catahe momong. Ngono. Oh. Ana to iki. Aman bagi yo. Loh, kok male?
Paniluh limo e. Lha nang kiro. Taman Juru. Yo, hey. Sampai